Alhamdulillah guys, ini wis rampung, iki pindah lokasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindah lokasi guys. Gawakna lek tak gawakna le. Ayo ya. Apa gawaknya? Begawa. Begawa ora. Ngene aku. Ya nak. Sapa lho kowe ndi? Kowe gawa kowe lah. Lah kowe capel, engko ijek kae apa? Lah kok nyekeli HP. Loh, lah kok sapa rene kono ku Mang? Tas bapak ro. Ayo. Sing kerjae ngene Pak Deponco guys. Ayo anut aku. Jam piro, Mas? Wah, urung tak delok jam piro. Paling yo jam 10-an. Soal Mas karo kempet sikil. Kotak-kotak iki ya. Iya. Bening. Kotak-kotak. Mas Arif berarti 13 ngantuk. Kok wong ramai iki. Iki tak gowo iki lho. Iki lho. Apa? Bapakmu malu? Gak ro, wes ning jero tas. Ya. Ning jero tas mang ngepet apa gendol enak arete nek. Ya iki sing munggah iki pas kelicin kae. Nek terang yo ngene kok. Dan kok. Wah, sampai duduk tenanan. Pindah-pindah lah nek jalane wis kena ditohi motor iki guys. Ndek sok mangepe sing adoh sik yo dalane rene gak iso. Ngenteni trenteng. Lho, cagake mang ning ndi yo Mas? Tripod. Lho. Ning ndi sah? Ning jero tas ki nek ora? Sik mandek. Apa? Tripodku. Balik rono masare kayak kabuan mana kene gerandal geratak wis tekan gubuk nek guys. Lek nang ndi yo? Hah? Mbah lah mengisar nggo motor ora? Nek gak nggo motor rek nganu ya Mas. Adoh lho ya. Gowo lah Mas. Kok mbok kayak ngene. Ayo. Nek buka dalan iki. Iki kene wis bar diingi. Ngalah mengisor. Ayan. Lah nek gak rono nggo motor keng kok kadoan. Pakde pe nggo motor iki. Wong mlayu rono kok mengisor ngono lho. Tinggal kono. Ya, tasnya gorene ya. Garengan sih. Ya. Awas lo rubah lo. Jagung ya? Lho enek undang rusuk ngono dalan kuwi lho.
Nggo banyu. Mangan apa ngabuk sih? Mbah, jam piro iki? Halo mangan sih. Lu karek perut kena ya. Alhamdulillah keleren makan siang, guys. Sing sak kene. Lah ngene ndonduk pipis ning kono lha apa Mas niki? Lah melok kene ning kene ya kok iso golek sing yop jerene. Iki sing sijine sak rombol kene. Harapan deh. Ndang mangcil kowe. Iki lho kamu jagi. Sarapan terbuka. Wae. Lesu kok. Iki lho gaku tak meneh kae. Kok buka sik. Nah. Jadi bahan ini Guys, sarapan mangan dan guys. ya jam gaku tang mambu iki jam piro iki? Iki lho mbah ngene tak bajang sak wis. Tak bajang. Karo ibu. Saiki ngene lho.
Bah kok mau mandi. Iki lho ibone. Gone. Sambel kacang. Sambel kacang. Lah yo iki cah ya dinggo lah. Denggo. Gonane iki lho campur jengkol. Yo sik sak. Mas Nur, Mas. Ayo Mas, sampean gak Mas? Macam ki lho kene nggon jembar kok seneng blok pepet ning kono iki. Kata-katanya gak dicampuri uwi gak mudeng deh. Karena ya kayak saru ngomong gak dibuat tapi wis manune ngene deh. Iki lho buka ya balik piye ya. Kerupukku buka. Tapi yang terus kecil ngono. Median tonjok lo. Lah ya Mas enggol lah ya ning nggon sing ngarepe dan para saudara-saudara kan dikei lawak itu. Ya. Iki lho jengkol tenan Kak. Lah kowe rek medhekno elek ditawani cakme kok. Sing mbok goleki malah sing ora enak. Kok jengkol tenan? Lagi jengkol tenan nek. Jengkol-jengkolan benem. Memang tak empuk kok kan kok tulis sepatu. Iki ya ini kene urung leren. Entakno kerupuk iki gak ilang nek. Kacar man pangan. Jam 12 tet. Ada Mbak. Ini boleh gak enak ya. Mbak Ira nek. Ayo. Saduan pitung sak. Indah, guys. Itu Nines ki. Karo ngomong ale ngono iki. Oplok ae. Ye somong Mas. Itu Nines. Sing ngomong sampean Mas, bentar Mas, Dang. Kalah mboten saged. Alah, so. Yang ngono kok. Lek lasiran mah lho ndi wong Wong duang sang rono malah kan. delik nih kaya anak tiri ya ta. Kaya apa? Jengkol, jengkol bro. Gelem tenan, Mbak. Lah ke Mas rek njaluk jengkol. Jengkol. Mangake melok mek. Tidak jengkol ya, terus kok. Apa? Jengkol. Lek terus ya amah wae rono-rono. Kalah aku ambek Wartono. Lah iya. Takno ya. Pokoknya angkentang ijo nak wis elek. Malah kono ra mikir langsung blet. Takno. Apa jengkol lah, Mam? Iya, jengkol. Kene langsung ngene kok Gus Idam kok. Nek awar yo ngene iki, guys. Nek awar iki do blenderan ae. Dekengane ya. Ngilang no stres. Iki cara masakane sing kurang anu juga, Pak. Kurang sip, kurang legi. Nek empuk yo empuk. Nanya keadaan gue kerang yoga enak. Bare jago wasak lho. Aku tak mek minum.
lho, bongkok iki ya kok. Nah. Kayak berdebat. Cara ki dikeki uyah sithik moto enak. Tapi yang ndek tuku iki sih, Boy. Aku juga tahu tuh. Aku timbang kok tuku mentah lu tengah-tengah enak. Ya kono dilelep-lelep ngono. Sing anakku tak suruh dicari-cari. Kalau kasih cek kasih. Apa nih? Dicari-cari. Es tayo. Tang satset. Selautan. King apa nek nyampur rabuk iki ning kene guys, terus digowo. Setengah bak, setengah sak. Ndang kok nang rene Mbah Pomo tukang jogo kene. Loh, kagak gelas. Tapi harus gawe gelas. Kita apa loro? Nih. Yo. Bawa kabeh lah le. Ya iso. Sopra. Edak kok le, edak kok. Cek. Isi tok. Enek sada yo kuwi Mas Nur sak tengah sak Mas. Kayak Pak Suwih nggo setengah sak. Sing kuwi lho Mas, nggen dhisik. Gendho dhisik. Takurane. Hah? Takurane entah lho. Awas lho le, kutah lho le. Mlaku ki yo edak mbah ngono lantik-lantik ngono. Panase kok mbok. Ndek iki ora panas blas kok kita langsung diet panase. Beduk ra beduk ya guys, kegiatan dhewe kok nek bar matuk. Syukur-syukur ora udan dan iku sore ae. Soale motor iki akeh sing beat. Dan iki bener besar. Tunggune. Melon ya. Aku ki mermet iki reme dhewe iki sampe tek mandi ya. Dunau. Kok gatekno le Wartono Nur iki. Ora mbok. Ada yo. Kriseni ae. Mayu ora Mbah piye ambek Wartono iki kok. Loh ya. Piye ya niku ya. Pejapakno. Kuwi malah hancur mengisor malah rubuh rek. Depan semua. Lah kok emherle lek lewek. Nang golekno yup-yupan Mas. Iki jagung guys, sakmene iki guys. Rubuh apa ora Yan? Ketok nek miring ya Yan. Cengkali. Lah ya rubuh apa ora kok kena angin tang siut rubuh ra ana wong roh. Lah kok? Waduh lah sarung tangan kuwi keri ya. Ya wis, Mbak. Iya iki. Kan ndi? Ning Sorbayangan kono mangi. Tak pelem. Kapelku tak gowo iki. Kok gak sarung tanganan iki aku. Sing ape ronone sapa? Kayak nek. Walah. Wis entek.
Nganu ku sarung tanganku nganu ya, Mas. Keri. Air. Kan dhuwur ku lho. Lah kuwi bake dhewe ya ditumpuk ning kono ku mang tek. Penak karek. Guling malah Enggak. Kakak apa rai? Bu blus ya. Loh, Mas iki lho dingkleke kayak nganu gadah penak ku nek ngecurno. Lah iya kuwi. Iki golekno nggon dak-dakan ngono lho. Kene ning dalan lah kene sing ngape liwat sapa kene lho. Ngarepku ki lho. Ora nek wong lewat kene iki wis dalan buntu iki. Buntu. Heeh. Wadan wong golek iles-iles. Lah kira kowe dhewe. Nek kate kok iles-iles ae di Siles saya ndak. eling-eling. Diiles-iles. Lah ya sarung tangan nek iso ngantek lali ku piye cah? Ya ngono. Lah kan ada go malu. Isor bare. Ini ser coy. Tiga malu. Awar mang. Black. Ba itu. Kak. Ini isar. Yuk. Ya. Ayo. Dapat ke laut kok. Yo ndang piye kok. Guys, alhamdulillah rampung guys. Waya pulang-pulang. Seru mulai ket jam 12 ora do leren, ora do istirahat. Buru nang cepet nang rampung guys, soalnya wis mendung. Posisi mendung kudu wis metu kok alas kene. Wis mulai pet mendunge. Serah istirahat rapo iki pokoke. Satset. Ngampiri tas. Wes. Tak jukuk tasnya. Lagi soal lawang-lawang. Iki tremos-tremose barang lho. Gelasnya iki cangking gorene ya ning bak ku lho, gelas. Gelasnya kene soalnya. Kene warna nggone Mbah Pomo kene. Tremose kuwi iki lho, wedang. Tremose kae ning guri kok dilobokno jero. Apa kamu iki? Ya kono ben ngono. Iki sekali dana. Heeh. Mbah kene gak digowo. Le segom le. Gowo. Gowo mana digowo? Apa? Lho lah Mbah Pomo ning ndi kok tang rono-rono niliki pinggir-pinggir kono rambok enteni. Alah yo ya lek engko laran golek ya lek. Lah kae apa? Mendung rek lho ya. Ini mulai sik. Mendung. Saya maksudnya iki di sing dian. Iki gak ngono ngarep. Iki gak dilebokno ngene iki. Anak sing tekan nggawa balik nang. Anu Tremos, Mas emang urung teko kene. Iya. Tremose Karep balik. mendunge wis koyo ngene nek. Karek balik kok. Yo, gua. Alhamdulillah ya, guys. Wis rampung. Ya. Berarti metu kuburan. Heeh. Lah gak penak rono dalane nek wis terang. Ane aku menurut penak rono mang. Penak rono ya, Mas. Boleh mbok karek. Paping-papingan gitu. Ayo pulang-pulang, guys, pulang. Ya, aku. Mendunge kok wis mulai gremes iki, guys. Buru-buru. Ayo iki mulai Gak sangkene. saya nang Apa sing botolku iki kok anu seselno kono kok kadar. Rono lho para. Ya kene kayak iso nggawa kayak kene Pak. Lah kuwi lho. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mantuk, guys, mantuk. Pulang. Kapan kalian ya? Ayo kok tak nopo raket mang. Enak.
pasukan gawan guys. Wah alah ngelerap kalau mas dah gawan nih. Ayo, guys, lagi. Bismillah, buat ben metu koratan gede sih. Wah, lagi tuh semua gagal nih. Ayo dikok. Ben koratan gede sih ya Allah. Sih ya Allah. Iya. Yang utang yo sing dindo kuwi. Renge, ring apa-apa. Ini nek udan nek ra mesek. Dalane lemah waras tanpa nek campurane pasir blas. Ya, gemes ya. Ya Allah. Ben koratan gede sih ya Allah. Ya Allah. Alhamdulillah koratan gede. Alhamdulillah. Wes yo guys, tak pateni sik iki HP-ne. Soale mulai udan. Remis. Biasa ya. Oke, lanjut yuk guys. Iki dhewe wis bar mandi, wis bar adus, tapi ijek duwe tugas, guys. Kan tanggal 1. Tugasnya dhewe narik, maksudnya narik banyu apa PDAM. Kuwi dipasrahno dhewe. Kesel ra kesel ya guys, wong wis tugase ya tetep diayahi, dilakoni. Ayo. Teko ngarep mulai penggune dhewe, muter ngene jejen. Terus sak ngidul saya. Ndang. Elok ora iki? Enggak, angkat dhewe. Sampai sak kono. Ayo, Dek. Saya ikut. Aduh, serandale pelanggaran. Aja dipakai. Pak Debar ngepel, dicangking dulu saya. Cangking. Enggak oleh. Lah iki lho lemah tok. Kok kakak rak marah-marah ki kok sing tukang nyapu. Angkat sik, guys. Narik.